Mun kula terusaken. Israel yang sekarang itu nama sebuah negara, bukan Israel auladi napa? Ya. Auladi Yakub niku diyakini yang paling legal, yang paling sah menerima nubuwah. Sehingga ketika Muhammad ngaku jadi nabi dan dia orang Arab, kata orang-orang Yahudi, laukana khairam masabakuna ila. Kalau betul nubuah itu hal yang baik, tentu tidak mungkin orang Arab, kita-kita yang jadi nabi. Nggih, kita-kita yang jadi, kok iso turunane wong Arab dadi nabi. Wong dekne ora wong Israel, ora min awal adi. Ya, niki sing apal-apal Quran ben ngecek malih. Ampun. Akhirnya terpaksa Quran nerangno asal usul nasabe nabi dan geososial kultural Mekah saat itu. Nggih, Mekah saat itu. Gini ku diterangaken Kanjeng Nabi Ibrahim kan nak Yakub kan bin Ishak bin Ibrahim, nggih. Israel ku auladi Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Quran nerangno bahwa asal usul penduduk Mekah pertama itu orang yang bernama Ibrahim. Gini ku Ibrahim merantau ke Mekah yang disebut Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal muharram. Ibrahim gawa bojo jenenge Siti Hajar. Siti Hajar ngelahirno Nabi Ismail. Nabi Ismail ngelahirno bangsa Mekah. Mulane wa adnanu bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Nak ngono Sayyid Adnan iku anak turune Nabi Ismail. Nabi Ismail bin nak ngono dadi nabi yo pantes mergo padha-padha dinasti kalian Nabi ya. Akhirnya wong Yahudi cek mau kalah. Bukti bahwa Palestina, Yerusalem lebih dekat dengan ritual suci. Gini ku gak ada Masjid Aqsa. Tapi piye Masjid Aqsa itu luwih identik mbek Nabi Musa, sing kurune sakwise Nabi Ibrahim. Akhirnya Quran cerita, nak tua-tuanan tempat ibadah ya tua Mekah. Mergo Mekah sing keceluk pendirine Nabi sinten Ibrahim. Akhirnya Quran rangno inna awwala baiti wudi alinnasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudal alamin. Dalile napa nggih? Malane dalile fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Kalau enggak percaya cek, di situ ada sisa-sisa bekas kaki telapake Nabi sinten Ibrahim. Iku nunjukno nak Mekah luwih tuwa tinimbang Palestina. Mergo paling banter Palestina itu Nabi Musa, Mekah Nabi Ibrahim. Padahal ning kono ana makamu napa? Ibrahim itu jejak kakine Ibrahim zaman bangun Ka'bah. Akhirnya polemik. Nah ini mesti tak sebut Nabi itu ngadepi polemik antarane wong Yahudi, Nasrani dan Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga oleh terminologi internasional tiga agama yang disebut sepupu. Ya dulur pisanan minduan. Mboten sepupu piye? Wong ujung-ujunge wong Yahuda. Yahudi itu kan nisbat ning jadihim niku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim sangka ibu Sarah nglahirno bangsa Yahudi, sangka ibu Hajar nglahirno bangsa Mekah, termasuk Nabi Muhammad. Akhirnya ora iso wong Yahudi mbek wong Islam gak kangen-kangenan iso misanan mendoan, ora cocok lah tetep kangen. Ya saling yo ora iso. Karena tidak ada bangsa religius di dunia kayak bangsa Islam dan bangsa Yahudi. Kristen itu rapati religius. Paling religius itu Islam dengan Yahudi. Orang-orang Yahudi yang sudah kaya raya kayak George Soros, kayak siapa. Oh itu pedulinya sama agamanya bukan main. Israel itu negara kecil tapi kuatnya bukan main. Karena apa? Orang-orang Yahudi itu fanatik dengan agamanya. Beda dengan orang Katolik. Mereka tahu kota sucinya di Yerusalem, dipindah ning Roma ya gelem. Oh Yahudi mboten nganti sakniki lan entek miliaran dibiayai tenan gimana supaya Yerusalem kembali ke pangkuan Yahudi karena di situ ada situs-situs suci. Ngotot tenan dibiayai tenan. Wong Katolik Protestan ya pindah kok repot. Artinya apa? Bangsa Yahudi memang religius betul, berani mati betul. Nganti sakniki wani perang tenan. Di PBB mati-matian tenan. Mbok diasingkan ulama apa komunitas internasional ngotot. Mergo mbae iku ya religius. Lan kula ngomong-ngomong Yahuda iku mirip santri. Dekne yo kepengin nakal tapi kepengin bar ku saleh meneh. Jadi kok wong saleh sebagai fitrah manusia ya tahu ngebet, tapi ya tetap kepengin tetap saleh.
Ya hak ngebet ya keturutan tapi ya tetap soleh men. Iku koyok Yahuda, itu mbah-mbahe wong Yahudi nu religius. Ketika Yahuda iku gubedeng mbek Nabi Yusuf, pol gedinge. Dene ngerti nak mateni iku dosa. Ketika dulur-dulur usul, ya wis nak Yusuf iku paling jadi masalah, jadi problem. Saiki pateni ae. Iku jawab Yahuda, la taqtulu Yusuf. Ojo gegeden, dosa mateni napa? Cukup wa alquhu fi ghayabatil cemplungno sumur. Ngono aja apik. Cemplungno sumur sing yaltakit hubak di sayara, tapi aja mati sing kira-kira ana sing nemu. Wedi dosa gedhe nemen-nemen udah wedi. Paham ya? Rumangsa mung Yahudi saleh nemen mboten. Mane kadang ya bener Gus Dur temen apike wong Yahudi. Ya Gus Dur wong pinter, maksudnya ngomong ngono ya tetep dipikir. Sing roh padha wong pinter ngono tok masalah kan. Lah men royak tak kandhani maksudnya. Pintere anutan jenenge. Ojo pateni. Ya cukup dicemplungno sumur ngono wae sing yaltaqitu ba'dus. Ngono jek ditutup nek wa takunu ming ba'di qauman sholihin. Tapi engko ya saleh meneh. Dadi koyo wong saleh sing maksiat delok wong wedok apa maksiat seneng dhuwit, tapi engko istighfar. Dadi ora siap abangan nemen napa? Ora siap. Tapi kon ngempet nemen-nemen ora kuat to manusa. Lha iku mirip Yahudi. Mulane bangsa Yahudi itu bangsa yang religius. Saya itu punya buku karangannya Karen Armstrong, peneliti agama termaju sekarang, terkini sekarang. Itu dia cerita belum ada bangsa yang religius kayak umat Islam dan orang Yahudi. Orang Yahudi itu yang hidup di New York, di kota-kota modern dunia, itu tetap punya panduan kitab sucinya. Dan mereka masih pakai ortodoksi Yahudi. Cara berpakaian kalau ibadah ya pakai kedus yang cilik di belakang. Masih pakai ortodoksi nopo Yahudi. Karena mereka bangsa yang nopo religius. Jadi jangan kira yang paling religius sampean boten. Sampean kan keturunan putan wis mikir kula keturunan ireng terus. Padahal ketu ini tahu digo muso. Paham napa digo. Anggerian Sidomo Murdani ya keturunan ireng ini mun ketu nasional. Ya padha sampean ketu putih keturunan Yahudi. Yahudi ketune putih cilik kan. Dadi padha ora angen-angen padha kabeh. Mulane agama telu iku ora cocok tapi kangen. Mboten ngangeni sebetulnya. Sampai nak ndelok pendeta, iku jubahan apa jubahan? Jubahan. Nak pidato nganggo tongkat napa mboten? Tongkat. Lah bedane apa mbek Pak Khotib? Padha khas-khase ora cocok tapi kangen. Rumayan tiga agama misanan minduan. Asal usule cocok ra cocok ya mirip. Mbok ora cocok kok ya mirip. Khotbah ya nyekel tongkat, nggih jubahan. Nggo makian lengkap. Ya ora ana tradisi coplok kedun. Mereka nganggo ketu koyo turbus kayak nganggo ketu ala sampeyan tapi ya padha hati-hati tetap pakai tutup kepala. Kristen Yahudi PP modern terus khutbah celananan kaos-kaosan singlet nggih mboten. Ya tetap pakaian resmi kebesaran. Nggih nutup aurat ora terus bloder nggih mboten. Sama. Cuma wong Islam darani ngono iku serban, wong rono darani iku selendang. Tapi ya padha, ngono selendang mbek serban bedane apa? Modho-modho dikalungno ning mergo sejarahe tiga, makanya peneliti-peneliti internasional tiga agama ini kok banyak miripnya. Saya itu pernah ditanya sama peneliti internasional itu di Jogja itu, Pak Bah, berarti betul ya cerita kalau Nabi Muhammad itu ya masih keluarga dengan orang Israel? Itu bukan aramisanan biduan. Sebab itu Quran piyambak ngakui tiga agama disebut agama semitik. Sebab itu Quran ngaitno sejarah Islam mbek sejarah Taurat dan Injil. Jadi tiap Quran diterangno mesti musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Kanjeng Nabi piyambak kepengin napak tilas leluhur. Ini Kanjeng Nabi dikandani pangeran. Mat, kowe nak ning Mekah tok ora sempurna. Leluhurmu ora ning Mekah tok. Termasuk ning Masjid Aqsa. Mulane Nabi di Mi'rajno, di Isra'no minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Mergo Nabi ya tau dinyek wong Yahudi. Ngaku Nabi rapal pintune Masjid Aqsa. Kowe ku ngaku Nabi kok ora roh jumlah pintune Masjid Aqsa. Jare Kanjeng Nabi, "Ya, tapi aku tetap Nabi." Lah niku langsung
mukasyafah. Nggih. Niku didudono Jibril pintune Masjid Aqsa jumlahe sakmene, sisine ngene-ngene. Kanjeng Nabi nerang kalian yang Yahudi. Sampai wonten sing Islam, mergo gak masuk akal. Muhammad kok roh tenan. Mergo Nabi ku dimerotno namung sak kedepak. Lha niku sakjane awal-awale Isra niku menjawab pertanyaan Yahudi, nak Nabi tenan mesti tahu ngijak Sokhroh sing tahu diinjak para nabi. Ini Sokhroh teng Masjid Aqsa. Mergo Mekah gadah makam Ibrahim, teng Masjid Aqsa wonten apa? Sokhroh. Dimerotno Nabi. Terus dari cerita kiai kuno terus Nabi nyancang buruk niku. Ning Mekah dicancang ning pinggire Ka'bah sing saiki dienggo mek sugihan wong India biasane. Mergo riyen jarene sakane dienggo nyancang napa? Buruk. Dadi nek ibadah do ngeloni napa? Saka niku. Wong kula nggih nate dijak kanca kula. Gus, gak ngeloni cagak iku lha piye? Jare mari sugih. Kowe kok tekan ning ngarepe Ka'bah cek kedonyan. Nah iku mergo dhisik critane tau dienggo nyancang napa? Karo dene buruk ya kok nakal, kok isih dicancang bareng. Lah niku dibutuh teng Masjid Aqsa dicancang meneh ning pinggire sok. Lah itu menurut penelitian ternyata Gio Masjid Aqsa itu yang paling dekat dengan pintu napa? Langit. Sehingga Nabi Mi'rajnya itu nak setare kok kene niku suwek. Lah setare kok pijakan sing paling dekat dengan pintu napa? Langit. Itu pas Sokhroh. Sehingga sudah klop persaudaraan antara Kanjeng Nabi, Yahudi, Nasrani. Mergo komunitas yang dipakai sah. Mulane agama telu iku ora rukun ya ora iso, ora tukaran nggih mboten. Sekarang organisasi dunia itu mesti yang paling dadi lakon ya tiga agama niku, Yahudi, Nasrani, Islam. Misalnya apa jenenge perkumpulan antar umat beragama seluruh dunia, ujung-ujungnya lakone mek telu niku. Ya ora cocok, rukun meneh ora cocok, rukun meneh ngoten. Dan di internasional malah kental sekali. Seperti dulu Yasir Arafat yang dinikahi ya wanita kitabiyah. Kalau di komunitas internasional biasa, kuat sekali. Nah, ini kalau namung cerita kenapa surat Toha dan banyak surat kados teng surat Qasas, di surat-surat yang lain banyak cerita Nabi Musa dan orang Yahudi. Karena tiga agama ini pernah dengan tema yang sama, dengan isu yang sama. Nah kemudian ada yang terjun bebas, yaitu di era tahrif. Itu sing disebut teng surat-surat Madaniyah. Ini rungokno tenangan ya. Ini ora oleh terputus sampean kok salah paham. Era-era surat Madaniyah lebih menitik beratkan sisi pembeda. Kene iku wonten yukharrifunal kalima mawadihila. Itu rata-rata di surat Madaniyah. Dijelaskan bahwa kitab-kitab Taurat yang Injil yang sekarang di tangan mereka sudah edisi tahrif. Meskipun tidak semuanya dimuharraf. Cuma edisi tahrif itu dimulai dari siapa? Para pencatat sejarah beda-beda. Karo rata-rata sejarah internasional yang nulis mulai Lukas, Matias dan sebagainya. Tapi itu kan orang-orang kemarin. Kalau zaman Nabi tentu yang dianggap tahrif tidak mereka kan, itu kan sejarah yang terkini, toh gitu. Era Nabi tentu tidak itu kan, paham ya? Nah itu terus wonten masalah. Tapi meskipun ono masalah tahrif, piye wae sebagian isine Taurat itu bener, sebagian isine Injil gini apa? Daripada ora roh pase di sing salah di sing bener. Nak ditakoki Taurat itu piye ya kitab buah. Tapi saiki ono sing dirubah, ya nak pas tepaan padha be Quran ya kitab buah, nak ora ya ora. Mulane Kanjeng Nabi agar ditakoki sahabat, ya Rasulullah, saya ini baca kitab-kitabnya orang Yahudi, ternyata mirip dengan Quran. Jare Kanjeng Nabi ya, nak ditakoki ngoten nggih. La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe ngiyani ya aja kok nang pas tepaan sing tahrif. Gorono ya aja nang tepaan sing padha. Lane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Itu sing disebut ning gone juz 21 wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Gak usah debat masalah tema-tema samawi kecuali dengan sesuatu yang lebih baik. Lebih baik cara Jawa gak melok-melok, paham ya? Napa gak melok? Karena temanya sama. Sama tak ceritani yang tema ini, mun kadung kula buka.
pakar-pakar Yahudi Nasrani zaman Nabi Muhammad itu gemar sekali ngetes Nabi Muhammad untuk ngetes daya intelektual yang jelas-jelas dari ciri nubuah. Jadi ciri apa? Ngomong Yahudi nak takok melete-melete, ngomong Yahudi melirin pinter-pinter. Mat, aku takok 5 hal. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, sing roh mok nabi tok. Aurajulun aurajulane umpama liyane nabi roh paling wong siji wong loro. Aurajulun ya termasuk dekne, maksudnya termasuk. Lha niku persis lafate hadis kula hafal. La ya'lamuhunna illa nabiyyun aurajulun aurajulan. Oh itu terbuka di depan orang banyak. Apa jare Kanjeng Nabi? Nah, takokane khas religius, ora kok takok. Ngono ana nabi yen ra iso. Ma awalu tu ami ahli jannah. Pertama wong bus warga iku sarapane apa? Bosen kan? Mangan sego ra wong Jawa. Masa jam mangan pecel kan mboten. Lah niku nabi nggih wis padha cara kasuse Kalijaga mbek Siti Jenar pertanyaane nganggo sasmita gaib. Jawabe nabi nggih spontan. Ziyadatu kabidin gorengan atine wak nun ora padha ora paham. Sahabat ngomong apa mbah kok. Pokoke nganggo sandi ziyadatu kabidin nun. Pokoke gorengane atine wak nun. Takoki meneh. Mat. Wong iku kok kadang mirip bapake, kadang mirip mboke. Iku asal usule piye? Nabi jawab meneh. Unsur sing ning anak sing sangka bapak apa wae, sing sangka ibu apa wae. Sampeyan masih sering maca buku fisika takok ngono pusing. Spontan. Lah sing lucu iku ana pertanyaan anak sing dijawab malah keliru. Ketok bodhone. Yaiku wa yasalu nakane roh. Nak roh piye, Mat? Itu ketika Nabi bisa menjawab lancar, banyak ahli kitab itu akhirnya masuk Islam karena yakin tidak mungkin bisa menjawab begitu kecuali seorang Nabi. Sebab itu kalau kriteria itu kamu dustakan pisan, ya berarti kayak dusta. Mirip kriteria yang disahkan oleh Islam. Bahkan Kanjeng Nabi populer jadi Nabi ya barokah pendeta-pendeta Kristen, barokah tokoh-tokoh Yahudi. Wong kula maca teng tarikh niku ngeten, teng Hayatus Sahabat teng kitab-kitab. Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak teng Sam ambek Abu Thalib. Kanjeng Nabi nunggu wanteng. Abu Thalib ditakoki mitra bisnise iku sapa? Anakku ya. Goroh. Ngucap iku jelas calon nabi, ora ngarah anak-anak. Lah kowe kok roh apa hubungane jare? Nabi akhir zaman niku termasuk mazkurun fil kitab, nak mati bapake mati zaman ijek ning kan. Kuwi berarti kira ngarah bapak. Iya aku mau pamane. Wih detail sekali. Makanya dalam tarikh-tarikh awal nubuwah mesti sing roh iku roh ibu Buhairah. Napa roh ibu napa? Mesti begitu. Termasuk Khadijah. Khadijah itu roh kenabiane Nabi Muhammad itu zaman Nabi umur 20 tahun. Jadi sampean barang ya terlambat roh Nabi. Di Abu Bakar ya terlambat, Umar ya terlambat kan. Sehingga Khadijah itu penasaran terus duwe hulam. Pembantu lanang iki jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang. Jahit cek. Cah iku duwe kapasitas piye? Dicek. Perjalanan ing ndi diderekno. Ternyata tuti usahaib. Bareng dicek piye kowe roh piye Muhammad. Wah, piyambake jen luar biasa. Niku mboten nate kepanasan. Pokoke mlaku teng gurun pasir niku tuzilluhul ghamamah tuti uhus sahaib. Mendung niku menyertai perjalanan Muhammad. Lah kok nak pas santai-santai ning wit, misale srengenge iku mengsle ngoten wite iku anut mengsle srengenge sehingga Muhammad iku selalu untuk iup-iup. Terus jare Khadijah anak iku nabi tenan. Akhirnya Khadijah ngelamar kepengin di bojo nabi. Paham ya? Khadijah umur 40 tahun, Nabi umur 20 tahun. Nah ini cerita wonten kitab ini. Bareng dintenteni jebule ra dadi nabi-nabi. 20 tahun gak bisa dadi nabi-nabi. Wah, matekno wong. Khadijah sempat mamang gak keliru. Nah, pas kejadian Nabi umur 40 tahun. Nabi kan wong ummi, entuk wahyu tenan teng kene gua napa? Lah Nabi ku ya jek jolo, wong ummi ku jolo. Roh malaikat Jibril disangka malaikat mati wedi tenan. Mulane mulai mlayu yo kemulan mergo wedi. Dadi entuk ilmu tapi napa? Wedi. Mergo nyangkane malaikat pati.
Bareng mbek Khadijah pun dikemuli, isuke dijak konsultasi ambek pakar Taurat dan kebetulan masih pamannya Khadijah. Ini jenenge Waraqah bin Naufal. Cerita ini ditulis Imam Bukhari di bab Dalailun Nubuwah. Nggih, di bab nama Dalailun Nubuwah. Karena Imam Bukhari itu orang Soviet, orang Azerbaijan dulu, pokoknya ikut Soviet Timur. Itu beliau mengambil Dalailun Nubuwah itu justru yang versi non-Muslim. Ini versi non-apa? Muslim. Karena kalau wong Islam kan wajar ngelem Nabi. Ini Waraqah ijek Nasrani. Akhirnya Waraqah takok, Yabna akhi, madza taro? Kan Khadijah konsultasi, ya Ami, ini suami saya ngalami kejadian begini. Terus dari Waraqah, Yabna Ami, madza taro? Kamu melihat apa? Terus cerita, saya ketemu orang begini di gua Qira, gini, makhluk itu cirinya begini. Niku pertama Waraqah ngomong rujukannya Nabi Musa. Hadzan namus alladzi jaa bihi Musa, yaiku persis malaikat sing teko ning Musa. Mesti pertama kiasnya, analoginya dengan sinten Nabi Musa. Hadzan namus alladzi jaa bihi Musa. Itu di kitab Bukhari diterangkan wa kana imro'an tanassara fil jahiliyah wa yaktubu minal injil bil ibroniyah masyaallah ayat. Dia itu penginjil yang masih asli yaitu dengan bahasa Ibrani ya. Dan dia mengajarkan Injil itu ditranslasi ke bahasa Arab. Paham ke napa? Bahasa Arab. Cara saiki penyalin ya, penyalin saking bahasa Ibrani ke bahasa napa? Dan itu langsung Waraqah bin Naufal muni ngeten. Sayang cung pas besok ben diusir kaum aku paling wis mati. Saiki wis tuwa. Langsung sesuai kriteria karena dia tahu di antara sisi Muhammad adalah engkau diusir kaum. Ngaji Nabi yo GR wong dekne anak manis. Selama ini beliau diperlakukan terhormat karena beliau turunan Quraisy dan perilaku sosialnya baik. Nabi yo janggal. Awamukhrijiyahum. Masa mereka yang baik sama saya nanti ngusir saya. Dekne yo GR mangsane wong apik terus. Jarene jare Waraqah ora ana wong sing ngemban amanah kaya kowe kecuali sok men diusir. Karena Nabi mulai meriang. Pertama dadi nabi wis ndredeg wedi Jibril. Saiki entuk kabar pertama calon diusir. Nah, karena Nabi secara psikologi itu dewasa Khadijah sehingga semenjak itu sebagai psikolognya itu Khadijah. Jadi sampai teng riwayat fawwah la yusika wa abadan innaka la tasilur rahim wa tahsibul maqdum wa tahmilul kalla wa takridaifa wa tu'inu ala nawaibil haq. Ya Muhammad, kamu tidak usah susah. Kamu punya perilaku sosial yang baik. Pasti Tuhan akan melindungi kamu. Tuhan tidak akan menyia-nyiakan kamu. Kowe tenang aja. Wong apik mesti dilindungi Pangeran. Akhirnya mulai ku Khadijah biayai sinten? Kanjeng. Mulane anak santri dibiayai bojone kadang ya ana sejarahe. Nabi dhisik dibiayai bojone. Meskipun cara hukum ra oleh, tetap cara hukum ala rajul nafaqatu napa ahli, tapi cara sejarah oleh. Mulane kadang dadi hukum mek sejarah iku beda. Akeh dadi kiai iso mangan mergo di bojo sugih ora keluarga kiai. Tapi kiai tetep ngomong wong lanang wajib nafaqahi sing dadi kadang itu cara hukum ra oleh, tapi cara sejarah oleh. Tunggale Nabi Musa rak ngoten. Wong ra oleh mangan pakanane wong kafir. Cara hukum, cara sejarah saurip-uripe Musa di rumah Firaun. Mulane kadang cara hukum ra oleh, tapi cara sejarah oleh. Wong lanang mbek wong wedok ora oleh kumpul, cara hukum. Cara sejarah Nabi Yusuf tau kumpul Zulaikha. Tau meh selingkuh ra sido. Wis walaqat hammat bihi wa hamman apa? Iya. Jadi sejarah mbek hukum mesti tunggale wong ngaji wajib ikhlas. Tapi nak kiai ini rat salami templek gak mlaku, ayo repot. Iku hukume kon ikhlas, faktane ya kudu ngono, ya repot. Ya ngono iku wis hukum. Hukum mbek sejarah ku beda. Ben kira usah protes pangeran. Pangeran kersane ngono, kowe ora pangeran malah dia kersa ben ngono. Paham ya? Artinya semua sejarah nubuah mesti dikaitno mbek kitab-kitab samawi, informasi samawi sing didapatkan lewat Taurat dan Injil. Sampeyan tak ceritani nggih, ini mumpung masih napa nggih.
masih tentang Nabi Muhammad, Nabi Musa. Dan ini sah karena ada di Musnadu Ahmad. Sahabat paling pengalaman itu yang paling hebat itu 3. Yang paling pengalaman kitab Samawi. Ini yang paling populer niku Abdullah bin Salam. Nggih, sinten Abdullah bin Salam. Terus yang populer lagi peneliti kitab suci niku jenenge Salman Al Farisi. Sinten? Niku kila niku umure ngantos 120 tahun. Nggih, pinten? 120. Sepuh. Salman Al Farisi itu orang Persia. Persia sakniki dari Iran, nggih. Persia sakniki dari napa? Iran. Dia itu anaknya orang soleh, pendeta. Pendeta soleh niku dia yakin bahwa hidup ning donya iku mau mampir ngombe. Mulai cilik dididik sufi, dididik napa? Sufi. Suatu saat dene diajarkan ketika bapaknya mati, dene ikut seorang pendeta neng gereja, sebetulnya nyapu gereja, sing rumah gereja. Kalau di Iran sampai sekarang kan banyak gereja-gereja ortodok. Wong Iran, Irak itu dulu sak wilayah. Mulane kados teng ngene manaqib amal balad fana hawan tu. Sampeyan delok teng peta dunia nah hawan tu sakniki derek napa? Iran. Kados Imam Ghazali Atusitus sakniki sampeyan delok teng Gio niku derek putih Iran. Cuma riyen namine Irak sedanten nggih. Dipisah Iran Irak itu era Inggris nggih. Riyen namine Irak sedanten. Mulane kadang Irak cek kepen nyerang Iran mergo dianggap provinsi. Cara Kang Saddam Hussein itu Iran provinsi, kuat nggih napa? Provinsi. Mergo dhisik pancen Irak sedan cara sejarah. Ya kaya wong Indonesia nganggep timur iku provinsi. Saiki wis mencelat dadi negara. Ngoten niku cara Bung Karno riyen Sarawak Kucing ku provinsi. Saiki wis mencelat Malaysia. Kados Ligian, napa Ligitan terus sesuk ucul sitok-sitok nggih. Iya ben. Soviet kurang apa nih? Riyen Zuni, saiki entek Zunine. Mulai Ukraina macam-macam. Paham? Sebenarnya Amerika lah yo entek Zunine. Nek wayahe piye? Soviet sing kuwate ngoten mawon apa? Entek. Terus pundi Yugoslavia entek. Saiki dadi Bosnia, Kroasia semacam-macam. Sampeyan ora usah nyesal, wis pangeran kersane ben kok. Senengane kok nyesal. Syukur ora iso, utek nek elek syukur kok ora iso. Pak ora ana perintah Quran hadis wong penyesal, paham? Niku akhiripun Salman Al Farisi niku ketemu pendeta, kecewa karena ternyata sowanan-sowanan udah kok ning gudang. Dekne ngongkon wong kon sedekah kon takaruk, jebule memperkaya. Walhasil dekne kecewa, genti pendeta. Lah niki sing paling asik niku ganti pendeta, tepaan pendetanya bener. Ya Salman, orang kaya saya itu sudah tidak ada. Padahal saya mau mati, sudah tua. Kamu cari pendeta ini. Marek-marek dok Basro, dok Kufah, suwe-suwe sampai dekat Medina. Lah pas mulai kawasan Irak yang mepet neng Medina, niku dia ngomongi mbek pendeta. Ya Salman, kowe saiki ora usah golek pendeta. Iki wis wayahe nabi akhir zaman lahir. Jadi kayak serasa pendeta-pendetanan goleki nabi iku. Lah Salman ku kere wong perantauan. Dekne mergawe ning gone pedagang mau njuk opah sitok. Yaiku dekne kon ngirim ning Medina. Wae kerja pirang-pirang tahun, 5 tahun, 4 tahun niku pokoke opahe dikai perjalanan dugi menuju Medina. Lah iku dekne cerita Salman Al Farisi. Makanya Kanjeng Nabi itu hormat pada Salman Al Farisi karena sepuh sinten? Kados perang Khandaq nggih hormat. Mane Kanjeng Nabi nak ngelem Salman Al Farisi ndol langit. Umpama kenabian iso diraih ora paketan kok pangeran sing berak dadi nabi Salman Al Farisi. Nggih, sampai ngendikan ngoten, laukanatin nubuwah fis soraya lana lahu rijalun napa? Al Farisi. Paham, umpama nubuwah kena dicapai sing iso derajat nubuwah namung sinten? Mulane wong Iran niku bangga mewarisi Islam. Mergo alasane wong Iran sing berhak marisi nubuwah iku Salman Al Farisi. Lah iku wong Iran. Paham? Lah sampeyan gedhengiran teman-teman ya ora oleh. Iku ana sejarah. Lah nyatane Islame kuat tenan. Iran wani nglawan Amerika, dia tradisi keislaman kental. Paling banter salah Iran gak Syiah tok. Nak sampeyan salah kakean. Lah ora kakean piye? Iran itu sekolah resmi saja, perempuan sama lelaki dibedakno. Padahal sekolah negara.
Indonesia, mbok sekolah depak agama Islam lanang wedok kumpul. Tapi kok gurune tetep ngajar lanang wedok ora oleh kumpul. Mulane wong Indonesia ku antik. Fakta mbek hukum ku tetep konsisten dibedakno. Jadi misalnya MTS, sekolah sanawi, sekolah aliyah, sak kelas lanang wedok kumpul sak ruangan. Tapi tetep diarani lanang wedok kumpul hukumnya sepundi, kudu dijawab haram. Ngono kuwi rasa Indonesia ku apike ngoten. Meskipun nglakoni ku nak hukum tetep apik, paham ya? Dan itu bagus cara kula artinya jangan sampai pengkhianatan apa? Hukum. Kita padahal sak kelas juga sawur. Lah engko gurune ning kantor ya lanang wedok nggih napa? Kumpul. Tapi ya tetep darani lanang wedok sing mboten mahram hukume haram kumpul. Kalau di Iran tuh enggak, sekolah negeri pun itu bahkan jalur lelaki dan perempuan tuh ruangannya beda. Jadi bal-balan putri ya ono, tapi stadionnya khusus putri. Di sana modern sebetulnya, tapi kalau putri ya khusus putri. Sekali keluar di publik harus pakai cadar, orang sekedar jilbaban kayak ini Indonesia. Memang pakai apa? Cadar. Memang mereka salah menurut kita karena Syiah, tapi kita salah dalam hal aurat. Ya orang kan ya wajar, ono salah ono bener. Kita salah. Wong Indonesia masalah Islamnya kental, tapi auratnya mbok. Mbon teng kota-kota malah damai, nggawa ruko ape traweh katokan cekak rukoe digawa damai. Malaikat oleh biji rak bingung. Diarani wong elek umur masjid. Diarani wong apik blok. Lah, mulane jare wong kota tak kok apa malaikat wis pinter, roh carane nyatet. Jare ana hitungane dhewe. Lah barani wong elek wong moro masjid barani wong barani wong apik dibuka napa? Lah kowe ada mikir wong sing sok ben sing gawe ganjaran pangeran kok kowe melok mikir blok goblok. Nah pangeran tetep rabi iku ngeroh carane nilai. Lah kok sing khusuk ustate khusuk tapi mangane kok kas masjid. Padha wae. Padha wae duwe salah khusuk dhe mangan kas napa? Masjid. Ya wis ben ngono kersane pangeran ngono pancen wong ra sempurna. Mulane dikon istighfar perkarane ngoten niku, paham ya? Dikon istighfar perkarane ya ora sempurna niku. Tugate koyo kula dadi kiai mesti ra sempurna. Ngajarani kiai ku wong ora oleh kakean omong. Lah nek mulang gelem ra gelem kudu akeh omonge. Ya repot. Lah kula nak disalahno, tapi kiai nak mulang kan akeh omonge. Ya salam bodho nganti buta omong akeh. Paham ya terus. Walhasil Salman Al-Farisi itu ngugemi kriteria atau ta'rifat atau alamat yang menjadi pakem ciri utama Nabi akhir. Niku diteskan. Kalau mau tentang Ustaz Ahmad nganti nangis. Karena saya ini termasuk pengikut setia Imam Bukhari. Jadi sebuah kebenaran itu kalau yang ngomong itu non Muslim, yang tulus, hanya tidak punya kepentingan politik, tidak punya kepentingan apa-apa. Setelah dia di Medina. Niku peneliti, dia ada niat Islam, peneliti. Bareng roh wong ganteng di antara para sahabat paling ganteng Kanjeng Nabi terus takok. Siapa di antara kalian sing jenenge Muhammad? Terus dari sahabat-sahabat, iku lho. Terus dari sama ya aku wis ngira iku paling ganteng. Karena ora ono nabi gue ireng elek kriting mboten. Mergo kok ngrubahe kakean. Mergo nak mlebu swarga ngrubahe napa? Geleng-geleng. Kok itu ngrubahe napa? Gak. Kula ki nate ditangkleti cah wedok tapi cerdas. Nak ngono ngene Gus aku yo ora kepengin bojoku rubah nemen-nemen tapi ya malah gak niteni. Mergo rohku yo elek iku ora sampeyan ganteng malah ra roh Gus. Ora mlebu swarga kok bingung carane. DGR sawane mlebu napa? Swarga. Ndak mikir kelangan bojo mergo elek kok ning ngono ganteng jare pangling jare bingung golek napa? Golek. Dites. Barang ketemu Nabi. Ya Muhammad, dia ini jangkarnya loh. Ya Muhammad, saya ini orang yang senang bekerja dan ini ada uang. Saya kasihkan kamu sedekah saya. Terus Kanjeng Nabi, ndak ana nabiun layak balu sedekah. Aku itu nabi, jadi gak nerima sedekah. Terus jare Salman Al-Farisi, hadza wahid. Ini saya dapat satu. Mergo di antara alamatnya iku wala yakbalu sedekah. Wah, suatu saat gang rong minggu menapa dites meneh. Mat tahu di duit
tak hadiahno kowe. Ditampa. Hadza sanad. Lah dene paling pusing iku golek alamat sing bena katifihil aisar iku ana khatamun nubuwah. Yaiku ning gone welikate Nabi sing kiri iki wonten sak ndok manuk dara sing dadi cara sakniki kados toh ngoten sing dadi ciri utama napa nubuwah. Lah Nabi ora macul jarang glodor Pak. Pusing. Piye carane roh nak Muhammad ku duwe khatamun nubuwah. Nganti pirang-pirang dina suara mergo aku ora tau ketemu Muhammad kecuali pakaian rapi. Manjen kanjeng Nabi ku kiaian jarang napa? Cara sampean dadi nabi gampang. Paham ungkap sithik blok. Mulane ra dadi nabi muga blodar. Pusing dene. Wes piye carane? Suatu saat delalah nabi niku teng masjid badhe wudu. Badhe wudu niki pancen bejane Salman Al Farisi. Duka wonten kejadian napa niku inhasara niki bajune Nabi inhisar niku cara sakniki nggih coplok. Bareng coplok khatamun nubuwah niku ketok. Ndekne nyucup kanjeng Nabi nangis anta nabiyun akhirus zaman. Ya kuwe nabi tenan akhir napa? Zaman. Akhirnya semenjak dia Islam langsung wong paling pinter. Niku sing disebut kanjeng Nabi dalam tradisi keilmuan itu sama khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqahu. Wong sing pinter zaman ora Islam yati khiyarukum idza faqahu. Wong sing pinter zaman ora Islam sausé masuk Islam tetep paling pinter. Mergo Islam ora grudak. Islam lagi sedina langsung yang terbaik. Mergo perbandingan antar kitab suci ya. Akhirnya dihormati, Salman Al Farisi dihormati antar sahabat. Bahkan sahabat-sahabat itu nak takok tentang maknane Quran, ini mboten takok Abu Bakar, ora takok Umar. Sayyidina Umar rak ngalim-ngalimi sahabat, itu nak takok kalian Salman Al Farisi. Nak urusan kitab-kitab sama. Misalnya ngeten. Sayyidina Umar ku mboten paham martine ayat ngeten. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wong sing maca kitab-kitab samawi iku kenal Muhammad kaya kenal anake dhewe. Begitu transparan, begitu detail, begitu akurat. Terus Sayyidina Umar takok kalian Abdullah bin Salam, takok Salman Al Farisi, kok iso iku piye? Wong Muhammad iku ora anak, kok kowe kenal Muhammad kok kenal anak. Jawabe Abdullah bin Salam kan kula sebut termasuk sing pinter Abdullah bin Salam. Wa ma'rifati li Muhammadin asyaddu, bahkan kenal saya pada Muhammad lebih detail, lebih karena alamat Muhammad itu begitu detail pada kitab kami. Sementara anakku la adri ma taf'alun nisa, aku antara roh iku anakku tenan ta ora, sing roh arah selingkuhan sapa. Wala adri ma taf'alun nisa, aku kan ya ora roh sing dadi ku anake sapa, mboke sitok bapake iso perang piye. Artinya betapa pengenalan Muhammad lewat kitab-kitab suci sudah dikenalkan mulai zaman Isa wa mubasysyiron bi rasul ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Detail sekali. Nah, ketika kepopuleran Muhammad itu begitu detail sampai ahli kitab tuh kalau ada masalah perang niku mereka tawasulnya mbek Kanjeng Nabi Muhammad itu disebut ning Quran wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafar. Jadi wong-wong ahli kitab nak ape perang Allahumma bihaqqi Muhammadin al-mab'us ya kata sakniki niku. Masih ya ora roh, Muhammad ora roh digo tawassul. Jenenge masih al-mau. Riyen nggih ngoten Kanjeng Nabi dereng wujud niku pun digawe napa? Tawassul. Allahumma bihaqqin nabil mab'us akhir zaman. Mulane wong Yahudi wong Nasrani iku ora iso terpisah kok Islam. Mergo awal kepopuleran Nabi Muhammad itu pertama sing ngumumno niku orang-orang sing latar belakangnya Yahudi Nasrani. Disebut alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna. Nah, akhirnya apa yang terjadi? Quran akhirnya ceritanya enggak lepas sangka tema-tema ahli kitab, termasuk nabi-nabinya ahli kitab, yaitu Nabi Musa dan Nabi Isa. Dan sampai roh kenapa porsinya Al-Quran tentang Nabi Musa begitu banyak. Akhirnya orang Yahudi akhirnya masuk Islam, ternyata Muhammad itu benar-benar Nabi. Mergo tahu detail tentang ceritanya Nabi Musa, tentang khas-khas informasi sama. Nah, sampai nak ngerti takokane itu seru tenan. Ini sing kaitan ilmu kaya zaman Siti Jenar Sasmita Gaib. Ditakoki. Mat
Wa ma tahtal ardi qala ma'un, wa ma tahtal ma' qala ardun, wa ma tahtal ardi qala ma'un, wa ma tahtal ma' qala ardun, wa ma tahtal ardi qala ma'un sampai 7 kali. Lah Nabi lalah gak keliru. Oleh baleni ya begitu. Wa ma tahtal ma' qala al-khut, wa ma tahtal khut qala ala sauril abyad. Wa ma tahtal sauril abyad qal itu detail sekali. Sehingga sampean ndelok hadis-hadis gitu kak sampean ndelok Discovery. Kados ndelok napa? Discovery. Jadi zaman Nabi itu kan tidak orang ahli falak, juga Nabi itu tidak orang pakar astronomi, tapi beliau memang diajari Quran lewat malakut. Jadi cara saiki langsung roh ning video. Jadi melihat hadis itu Nabi kelihatan sekali ngakui kalau bumi yang bulat bola ini di antara hawa, di antara napa? Hawa. Artinya di antara atmosfer. Ya kados TV niku lah. Jadi di antara atmosfer sing ngelilingi matahari termasuk napa? Bumi, planet di antara planet sing ngelilingi matahari napa? Mergo Nabi ketika ditanya sesuai jawab. Lah terus bumi sendiri di mana? Fil hawa. Napa? Ya, ya kayak gambaran di planet-planet itu. Meskipun Nabi tentu sebagai Nabi tidak bicara falak. Tapi Nabi ya tetap saja bicara, prakteknya tetap bicara lewat mukasyafah. Akhirnya ya ternyata itu dibicarakan juga di kitab Taurat, Injil dan kemudian dibicarakan Al-Qur'an. Akhirnya Quran cerita misalnya kados lasamsu yang baghila antrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Itu dulu Nabi jawab. Wa ma tahtal ardi qala ma wa ma tahtal ma qala ardun wa ma tahtal ardi qala ma wa ma tahtal ma. Udah ulang sampai beberapa kali terus baru al-khut, baru as-saur. Ternyata unsur sapi. Ya sapi terus ikan. Lah bumi ini di mana posisinya? Ala zahril khut. Nenggone gegere iwak. Orang kan nggak pernah paham. Maksudnya gegere iwak itu piye? Orang sekarang itu karena pakar-pakar itu janggal. Kadang bahasa agama itu membingungkan. Tapi setelah ditelitinya ternyata tidak membingungkan. Sistem ketahanan bumi itu bergantung sama sistem ketahanan air yang ada di laut. Itu yang diketahui oleh pakar sekarang. Sistem ketahanan air di laut bergantung stabilnya bergantung posisi rembulan. Akhirnya lagi sadar nak bahasa Nabi itu benar. Kalau sistem rembulan itu sudah dirubah Tuhan, itu air laut bisa muntah. Jadi posisi laut bisa lebih tinggi ketimbang apa? Ketimbang darat. Ternyata sistem laut yang begitu itu bergantung sistem apa? Rembulan. Sama. Cairan salju di kutub utara, kutub selatan itu tidak mencair karena sistem matahari. Sekali matahari salah jalur, nyerempet katulik napa? Nyerempet kutub utara selatan cair semua. Dan itu nanti jumlah air lebih banyak ketimbang jumlah napa? Darat. Makanya Nabi kalau ditanya, lalu bumi itu ada apa? Alma. Lalu bumi setelah bumi ya alma lagi. Ternyata setelah diteliti memang daratannya di sekelilingi apa? Air. Nah yang sekarang menjadi siri itu memang Nabi ngendikan itu melibatkan ikan nun. Jadi sumpah nun wal kolami wama. Maksudnya ikan itu apa? Tapi bisa dilogika. Orang-orang yang ahli bio tahu. Ternyata sistem ikan yang di laut itu juga menjaga sistem laut stabil ekosistem. Artinya semuanya saling nopo terkait. Jadi nak dulu hadisnya itu sebenarnya mulane kula nu eman nggih ambek santri ngalim terus gak gelem sinau. Mau ribet drengki niku lha opo. Wong kula sing alim men mboten nate drengki kok. Kula dadi kiai ya ora pati payu mboten gadah tamu. Pilkada nggih ora payu tamu ya ora nyen ra seneng kula mbek tamu. Jujur mah. Oh tamu ra pamit tak eneng tenan. Kula mboten kaya umume kiai jarang ambek tamu kudu mulyakno. Nek wis kadung bertamu tak mulyakno, tapi tamu kudu mulyakno sing ndok omah. Selonang-selonang dolan ra jelas. Dulu zaman Nabi itu sebenarnya ada aturan. Kalau bertamu Nabi, kalau sekarang tidak ada Nabi ya ulama itu nunggu walakin idzatu itu, nunggu dipanggil atau diatu. Umpama Nabi walami nampa tamu, ora sida mimpin perang. Wong bek masalah lapor terus ya 24 napa? Jam. Mulane nak zaman Nabi nak ana tamu ngenteni walakin idzatu itu. Du iya mabdi maju. Sowan Nabi nalikane ditimbali. Biasanya Nabi itu kalau habis sholat subuh niku meluangkan waktu untuk konsultasi dengan para sahabat. Setelah itu ya sudah, ketika Nabi di dalam itu sahabat segan karena fi khosati ahli. Orang kalau sudah di keluarga berarti privat, napa? Privat.
Tapi ketika beliau keluar di masjid kok asik di teras, sahabat baru matur, berarti sedang meluangkan waktu untuk publik. Ora kok saiki tamu karuan kiai ini ora di pembantu gendong anake cuwilik bojone momak ngamuk. Lho cek mertamu. Lah ditinggal ngipuk teh anake nangis. Bareng bojone gaweno kopi mbek ngrengkut glontangan. Lho ngene tamune kok ora mulai-mulai. Boyo wong ku mikir ndekne dhewe nek tamu waya anak rewel yo bi. Boyo wong mikir walakin apa? Itu. Yang pertama ngenteni napa ditim. Niki penting kula aturaken. Balik malih teng Israel. Sehingga cerita tentang keislaman dan Israel sampai sekarang kental. Orang Islam karena Masjid Aqsa pernah dipakai Mi'raj Rasulullah meyakini Yerusalem itu milik orang Islam. Orang Yahudi ada tembok ratapan, yakin itu milik Yahudi. Sekarang jadi sengketa internasional. Itu sejarahnya panjang karena mulai dulu Nabi Musa dan Nabi Muhammad itu gak terpisahkan. Umatnya tukaran, padahal dua nabi rukunan. Wong Nabi Mi'raj itu jagongannya mbek Nabi Musa. Kowe salat tok 5 waktu ya barokah usule Nabi Musa. Ya bolak-balik mulai riyen nak antar ketua iku damai, pengikut tege. Langgen Hasyim Muzadi ketemu Din Samsudin ya guyon, padha wong mapane. Ketemu ning hotel guyon. NU Muhammadiyah niki sor tukaran. Wong sedurunge padha wong bingunge. Ning dingkon wong mapan kecenderungane damai-damai sah. Tiket mesti duwe, uang saku duwe, ketemu ning hotel adem asih damai. Bicarakan masalah bangsa damai. Umat ini surga. Ya kaya Nabi Muhammad ben Nabi Musa ning gak trimo ning hotel ning langit ketemu. Nggih damai. Napa? Damai. Nabi Musa ngerasa senior. Apa mat diceluk pangeran? Kon salat ping 50. Ora kuat umat balik. Lah piye umatku sing gagah-gagah ra kuat apa meneh umat. Mulane Nabi Musa ngenyek padha karo umat apa meneh umat ra gagah. Cara diterusno apa meneh umat gagah. Umatku sing gagah-gagah ra kuat. Matur. Nabi Muhammad sebagai junior ge nurut. Apa mat? Iya disudo 5 ijek ora kuat. Balik mana? Artinya mulai dulu sebenarnya Nabi Muhammad dengan Nabi Musa itu tidak ada masalah. Kitabnya Nabi Musa ya dipenuhi tentang ciri utama Nabi Muhammad yang akan lahir di akhir zaman. Kitabnya Nabi Muhammad Quran ya dipenuhi sejarahnya Nabi Musa. Tapi umat itu kak. Sama rasa takut lah mereka piye Gus ben. Pangeran kersane ngono. Ben sampean ngerti kenapa Quran begitu banyak mengungkap Nabi Musa. Tapi itu adil karena di Taurat juga begitu banyak cerita tentang alamat-alamat Nabi akhir zaman. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika terusaken. Walaqad mananna 'alaika marratan ukhra. Walaqad mananna lan teman-teman paring sapa ingsun 'alaika ing atase sira. 'Alaika ing atase sira marratan ing tempo ukhra ingkang liya. Itlit ta'lil it auhena nalikane paring wahyu ingsun ila ummika maring ibu sira manaman ing dalam keadaan turu au ilhaman utawa dalam keadaan ilham to liwat ilham lama waladat ka sumangsane nglahirna sapa ummuka ka ing sira wa khofat lan kuwatir sapa ummuka ayak tulaka ing to mateni ka ing sira sapa Firaun fi jumlati man ing dalam proyek jumlah wong yuladu kang bakal den lahirna sapa man. Ini Fir'aun di kebijakan bayi lanang sangka Bani Israel apa dipateni. Fi amrika ing dalam urusan sira. Wa yudalu lan den gawe badal minu sanging ila dawuh mayu sapa ngene anik fifi hifitab. Anik fifi mbok yo nglarutna sira wadon hi ing Musa. Alki tegese nemu bana sira wadon hi ing Musa fitabut ing dalam tabut. Peti. Kon nglarungno ning jero peti ning gone sungai Nil fadhi fihi mongko nglarungno sira fi ing Musa bitabut kelawan napa peti fil yammi ing dalem Nil bahrin Nil tegese lautan Nil falyulkihi mongko bakal numibakno ing Musa apa alyamu apa bengawan Nil bisahil ana ing tepi satihi tegese napa tepine alyam nggih pangeran nginstruksino Nil ngoten wal amru ta amru bi mana khabari kelawan maknane khabar ya khudhu aduwul li wa aduwullah. Pangeran jan senengane ngenyek wong. Firaun mletene ngono. Nek ana bayi sangka Bani Israel lanang kon mateni. Malah ditakdir ngrumat bayi calon sing nggugurno ndekne. Iku pangeran.
Tunggale Namrud. Namrud ku mlete. Nggih, Namrud napa? Mlete. Nak matine dijotos Nabi Ibrahim kemuliaan napa? Kemuliaan. Di Namrud ku matine iku ana nyamuk sing wis sengklek. Dadi lare mung sitok. Niku mlebu ning irunge Namrud nganti tok uteke akhire napa? Mati. Ngene jare pangeran Namrud mletene ngono. Kalah mbek napa? Jengklong. Kalah mbek. Mane manusa yo ngono, mletene ngono. Nek semacak kaya iso ngalahno donya, gununge digusur mbek bego. Kena DB mati. Artine kena nyamuk. Kula riyen ora pati ngandel, artine crita Namrud dipateni nyamuk, bareng saiki ana DB tambah ngandel. Jebule. Lah ya pangeran nak ngenyek manusa ya. Jarang wong mati didik-didik gajah. Luwih sering kena napa? DB. Jebule manusa ngledek. Napa? Mletene ngoten. Lah ini dibakas Quran ora nyontokno gajah, tapi innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqa. Iki contoh ku nyamuk. Mergo lakoni itu nyambar kayak nyamuk tapi ya kathah. Jutaan orang kerja ning pabrik obat nyamuk. Dan berapa transaksi lewat bakul obat nyamuk. Wis ben kok urung penelitian DB ngentekno dhuwit miliaran. Nggih mau neliti nolak napa? Nyamuk di sekolah itu Amerika atau Belanda mergo golek obat DB. Ora artine wong kebingungan ngadepi napa? Nyamuk. Ora ana wong penelitian ning Amerika ning Belanda golek obat digigit macan mboten. Tapi ngadepi nyamuk wong blingsatan gawe laboratorium gawe miliaran lho. Nggo ngantisipasi napa? DB. Bener pangeran nek kula nu tambah ainul yakin hakul yakin nak Quran kita buah tekan dibakas nyamuk dadi lakon. Paham ya? Soal nyamuk itu dibakas dadi lakon tenan. Wah itu melibatkan uang miliaran, mungkin kalau satu dunia triliunan. Hanya untuk antisipasi apa? Lu coba orang kalau sudah kena DB itu trombositnya itu hilang. Kalau trombosit sudah mulai berkurang itu butuh donor nopo darah. Dan itu enggak gampang. Harus cari darah yang cocok, jumlahnya harus banyak. Berarti gara-gara nyamuk ngelibatno donor darah, ngelibatno PMI, ngelibatno wamane wong blingsatan mau ngadepi napa? Nyamuke damai. Napa? Damai. Ya mulane niki sampean kudu iman nek Quran, mergo dibakas nih. Wa alqaitu ya'khudhu mongko ngalap hu ing Musa sapa aduun sapa Musa li kedue ingsun wa aduun lan Musa lahu kedue Fir'aun. Ya'khudhu aduul li wa aduun lan Musa lahu kedue Musa. Wa wa tawi wong iku Fir'aun wa alqaitu lan wibano ingsun ba'daan akhudaka. Sause yen to ngalap sapa Fir'aun ka ing sira. Lone ba'daan akhudaka. Bak sause ento ngalap sapa Firaun ka ing sira alika ing atase sira ingsun mibakna mahabbatan ing kesenengan meni sange ingsun. Litu hibba utawa litu habba supaya den senengi sira ngangge majil nggih. Litu habba supaya den senengi sira fitnas ing dalem manusa. Fa habba kamu keseneng ka ing sira sapa Firaun Firaun gubedinge wong pol ambek Bani Israil. Tapi nek roh Musa lan apa? Seneng lah ya mletene ngono. Wa kullu man lan sakabehane wong ro akakane ngali sapa man ka ing sira. Walitusna ala ini lan supaya den rumat sira ala ini ing atase mripat ingsun utawa pengawasan ingsun robat tegese den rumat sira Musa ala riayati ing atase napa perumatan ingsun wa khifdilan jaga ingsun laka maring sira wae mula sesuk badhe teng Jogja. Alhamdulillah salajengipun inggih menika barokah doa. Allahumma Hakil Fatihah Abi Hakimah Amzal Surat Al-Fatihah Antas Surah Salamah Al-Abiyah Muhammad Radiyah Allah Turungur Syafi Antas Syafi Wa Antal Ma'afi La Syifa Suara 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 Alamah Bismillahirrahmanirrahim Radiyah Turun Ismi Syahir Salam Al-Sahib Allahumma sa'ul iman nafi'ah Taqabal Taqabal Syah Khadara Allahumma teruskan kharat apa yang berkah syaitan wal maskatain wal dharin inaka syadir asal iman nafi'ah wa amal taqabbala wa rizqan wasi'an halal auzir rahmatan wa baratan syafatan nikmatan ala ahlina wa khususan rahiyan usarif akhbihatu jabal wa sulaiman wa jari kubur menusun simadar jannah mal abai wal abror wal jidad wal bihal ta'ina irji'i ila jannatin Allah marah muslimin
صلى الله عليه وسلم الحمد لله من أربادها الحمد لله من أحمد